Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Garing ini Mataram Mas Anggit. Hai ah. Ngira bocah kaya pring ngene kok sik kondange pripun to ngarane kaya pring iki maksude piye lha iki lho bocah cilik jlirit lha kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De pawak pawakan ki ora iso ninggal sekolah ire nggih sing penting nadyan cilik sehat ya Nduk sehat Pak De alhamdulillah sik dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa Nduk nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah niki kula takjub sekali penontonnya sangat banyak Pak De penontonnya uang kok banyak maksudnya niku akeh banget ngoten lho Pak De lagi ampun banyak lagi awet saking mriko wau sampun iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami saka Blitar enek saka Surabaya enek nggih lengkap sangat nggih Mas saka Jember enek dadi iki cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan bengi amin alhamdulillah nggih jenengmu sapa jenengmu kula Lintang Kairo komplite Lintang Kairo tok wis tok Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa angel ratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake leluhur. Leluhur ki wis modar Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke Piyai sepuh sing luhur bebudene sesepuhe ngoten lho Pak De panjenengan. Pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih sekolah Nduk sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Amin, matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa sing penting sekolahe ditutuke karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki ana pundutan lagu nggih Mbak Lintang saka Bapak Junedi. Nggih saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun nggih tasik lenggah. Ayo jelas ngaten. Ingkang pundi? Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon iki juragrawa iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Nduk? Podang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadyan wujud temong peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit Honda iki piye to, Pak De? Tegese kowe nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, mboten Pak De. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu
Sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun Lho, ngoten to Pak. nek ngenyek wong sampe nake dhewe iki lho. Lah nggih lho. Pitengantropus, wong iki nek ngenyek aja sampe nake dhewe. Oh, kamu ra enak. Oh, aku Ayo. kerpus bareng. Ya, Duk. Diucapkan ugi Pak D. Apa? Kula dereng maaf-maafan kalih piyantun pundi? Yai anu ta. Yai Yai Salam Dono nggih Mulya. Dono Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bancaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nggih. Nek ora apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak D. Anu. Halus manis tora merak hati. Selingkan kula golek isi podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo Rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggone isih ngenas sayang padahal niterangku kali ora krasa isa awan nganti Omahe Gogomino. Yo kendangane tangan di semake. Bumi.
Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih Mbak Lintang. Matur nuwun, Duk. nuwun. Ya, matur nuwun. Ana angker meneh.